Muhammad luru. Faya khairu mas'ulin wa akroma man a'ta wa ya khairu ma'mulin ila ummatin kholat. Faya khairu mas'ulin Gusti Allah sak bagus-bagus yang zat kang den jalui mboten wonten Gusti ingkang kula suwuni ngungkuli panjenengan kesaenane. Makromaman luwih mulya-mulyane zat atau kang paring soman mboten wonten zat sing paring dateng kula ngungkuli panjenengan. Wa ya khairu ma'mulin bagus-bagus zat kang den angen-angen. Kak ono maneh sing diangen-angen sing betul-betul apik ngungkuli panjenengan. Ila umatin kholat. Mari umat kholat kang kliwat sapa umat. Manutai sapane wong wazu bae kuna tepi man. Ala kira ati ngatasi maca bet iki sapa ne wong sing netepi maca bet iki. Fi kuliyaumin dalam saben-saben dino salah samaratin telung ambalan ini saman gelem wiritan bet iki faya khairu mas'ulin wa akroma man a'ta wa ya khairu ma'mulin ila ummatin kholat. Istighosah yang paling tepak kanggo istighosah arep-arep peparinge Gusti Allah ngerempo-ngerempo njaluk. Sama nek gelem maca iki ping telu saben dina. Futihamu kedhen buka lau kedue man abwabul khair pira-pira lawang kebagusan. Wah, moro tepak barang sing gak tepak mingkir dhewe-dhewe. Iki kan maknane wis jelas. Wa aja pala nyembatani Allah doa wing dungane man. Apa sak penjaluk saman bakal dituruti Gusti Allah. Carane ya iki mau iki pupuke. Wiritan donga sing jelas maknane. Wa hajabalan ngali-ngalinge Allah ing man an nil ma'asi nglakoni kemaksiatan, male dadi wong sing apik, gak seneng nglakoni kaelekan. Wa ing qira'a, lamun maca man hu ing bet iki alamari dene ngatasi wong kang loro. Apa maneh ki diwaca kanggo nyuwuk wong loro. Wah, cos pleng pengen dadi tukang suwuk apalno iki. Wong loro dongane iki lebokno ngombene kenek, mangane kenek langsung wong ya kenek. Ini sama nyuwuk wong loro nganggo suwuk iki syafa mongko paring waras suing man sapa Allah lho. Waras dadaan apa lipere. Penyakit lipere wae wong lipere. Wa ing qara alamun maca mandu ing bed maca ing bed madyunun sapa wong kang sugih utang. Yo sapa sugih utang? Sing kendel utang. Kene gak wani utang gak iso sugih sampe tuwa. Utang buang. Pengen iso nyaur sama waca bet iki terus-terusan. Engko lak moro sadada mongko nyepetno nyaur. Nyepetno bisa nyaur sapa Allah daina wing utange man. Jare mbon paring pitulung sadada lho moro iso nyaur irangan dalane iku politik carane sama pengen cepet sugih sama sing kendel utang. Terus maca iki wiritane engko lak mbuh dalan iso nyauri iso ae. Termasuk kene iki bondone kan bondo utang. Ga utang teko sing bandani sapa ngenteni bandani negara gak sida. Kadang-kadang Golkar bantu gak bantu. Sate rewangi belok DPR Golkar. Kulo iku PDI ngrewangi, gak kroso. Tapi sejatine perkara bondone utang. Utang bank, utang opo, utang trek, utang bego, nyawa nyaur ya iso kok. Ini papat mana trek anyar. Pak sama utang temenan ya, gede-gede kono. Wong sing utangi sing tawa-tawa, ngerempok-ngerempok.
waman utahe sapane kata bae ku nulis manduk ing hadal beti tung beti ma ada tol samsata kira jimat sing isor sapane wong sing nulis bet iki karo jimat iki lho sakniki iki tol sam iki kok ngisor wis kok niru ae iku lah umur 119 hak mim tok apa bae iku wis kok ditiru ngene. Jimate iki wis ditata rapi, sampean karek niru. Wis gak usah nyeleksi ana pil karek diseleksi obat apa kandungan wis gak usah kok diuntal lho. Wa kamalalan go mandu ing tol samfi kaisin nukut ing dalem kantonganing dhuwit. Lam tangkoti mongko ra kentekan mindu sangga. Kaisin nukut adare apa pira-pira dirham. Maka pura telah agung atau gede barokat apa barokahe nukut sama selain nggone kantong duit sampean wis duit gantek-entek ngono ae buat ini dol rujak nang sampe kena digawe lunga kaji hasil apa dol rujak sing dol sapi gak iso lunga kaji lah kok dol rujak kena ke lunga kaji arane awak bejo ya gawe iki termasuk sama nek duwe dompet gawe iki engko cek kirimane gak entek-entek teko mae. Durung tak kiriman maneh, nak tak kirimi maneh. Piro sak juta. Durung tak duwe tak kirimi maneh, piro 500.000. Carane ngono. Dompete sampean iki nulis sampean lempirno. Oh, apane? Bapakne mbun nek kiram kirime. Sampai kakean duit nek kene. Dile nek bang pondok. Wa man ta sawan kata bae nulis man al wifqa im wifq al ati kang bakal teko wifq ngisor iki lho. Fatahun alimun. Ini fatahun alimun. Fa ta alif ha ain. Fi warakote dalam kertas wa kata bae nulis man al gak ibet. Ala jawani biye ngatasi piro-piro kiwo tengene wifik al arba kang papat wifik ditulis bete ditulis nok dhuwur ngisor kanan kiri jumlahe ping papat wa hamalalan gowo sapa mandu ing wifik maru disaiki jimati nalamongko merkulih man kulama ing skabeng keterangan-keterangan zakarna kang perang no ing sunu ing ma wes kasil kabe opo karpe mau tangutangnya ke iso nyaur sedoyo kaya keterangan ngarep mau opo dungone gampang kasil wain alako lamun nyentel lo mandu ing wifik nyeleh fi mahali tijarin dalam panggonane dagangan wah mari di jimat ngisor iki fatahun alimun sampean saleh nang jero toko sampean warung sampean apa nek gemeruduk saking larise sampe kentekan barang robihat mongko badi apa dijaroh badine gak karon barokah barokah soalnya akeh wong sing ngomong rene jare laris Pak tapi duit entek wingi termasuk nang Surabaya pasar turu lah kek nopo ta luar itu duitnya telas dan pundi irangan dipangan toil sama ini ya jolek moro-moro buatan enten moro-moro buatan enten hilang buatan moro lah gak hilang tapi moro buatan enten aneh pirang-pirang ini ini tak tahu ini gak matuh akali tapi sing moro-moro ake moro-moro ake ya ake tak tahu ini gak matuh akali wahadihi utawi ikilah surah kusurah itu gambar wifik kama taro koe bareng kang ningali sira karek niru iki tulisane jelas maknane ya jelas bejo-bejone sampean karek niru ae qulu piti dadi aizamin ah wabillahi taufik wal hidayah warido wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.